Ayo, lubangnya. Bene kelok ke Pak ngutar penarik banyu malah kok keroyok toh. Banyu sing nggih ngedusi kowe kuwi ya banyu kuwi. Cah. Yo. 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 Arepe mlebu nyang omah. Yo. Menyang omah sampe golek kiletan duit banyu lho. Liane do meneng kok. Malah dikat kene iki lho. Lek ora wong kulino biasa. Palta. Palta. Nah, iki. Palta. Ini iki bodikate kaya iki. Gede-gede lho. Ini iki. Wes. Sapa sing wani sing urung tau turut kene mlebu rene bayaran 50 wes. Tenan iki sing urung tau rene tapi mlebu rene. Wes lek pengen di iya, bagian tolmu paling dilongi sithik lek iki. Ya. Rene yo. Loh. Mau mlebu nyang opo ya? Ora nyang ngambil. Sama opo ya? Nggih. Baru tak ngene kok ora sing tak tambah opo. Tambahkan audio. Audio selanjutnya. Enggak. Irunge arep buka lawang to. Enggak wis dikunci kuwi. Beh lubange. Lagi mau proyek kapan neh? No lho. Sak menit. Yo. Iki to. Sing ngene iki wis tak tutup. Iki wis tak tutup. Terus iki wis tak tutup. Lah saiki mambengi kaya ngono neh. Beh. Cah mbok sing aturan kowe iki deloken. Ora tak dos sik lek ana kowe ro. Gah aku. Pendak bengi kowe nggih proyek ngono Wis meneng prei, wis ora kok jonggo ngene. Ndekno ya bosen.